Sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mbak India. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu Mbak Indah. Tekan kene tenan to Mas. Nggih. Mbak Indah ra nyono ra ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis mayang nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki wis iso umbelan kok. Isih to? Isih. Masa Mas? Ijek masa umbelan Mas? Isih. Saiki Ya sok-sok. Sing endi? Sing endi? Saiki ora. Sing endi? Shh. Sing endi? Biyen cilik ya. Biyen cilik saiki. Angger diceluki Mas Gading langsung bradat Gadat mlayu. wis ora meni dalem apa piye langsung lunga. Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen. Ya celingus wis ora. saiki ora. Sen-senke. Ayo Ora kok ngisen-ngisen. wis kendel ya Mas. Ajar kendel ya Mas. Nggih ngisen-ngisen kene ku wau. Lah ngopo to? Apa Mas? Ora. Ora sida. Ora situ ah. Nggih. Iki pamundutan. Mbak Indah. Saking sinten mau Mas Gading? Bu Retno Nggih. Parisi nggih. Bu Retno nyuwun lagu sambel. Sambel. Sambel kemangi. Anggo bawa ora Bu? Agem no. Oh ngagem. Nggih. Iki rampunge jam pira to kaya nek anu bersih desa ora? Iki Nganu jam 6. manut sing nanggap ra. Ora Mas. Nggih. Biasane nek bersih desa kan jam 6 to. Nggih. Yo ora. Ora to. Kowe Ora. tekan jam 6 ya? Heh, Kontrakmu tekan jam 6. ngusungi Ah, tapi manggung. ku jam 6 jeneng kene iki liyane wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Omahmu. Kan kanggo bawa Mbak Indah. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu Aki. Iye. Mama nise sepiro ta ya? memanise. Kowe arep sing endi? Mama nise. Manise Kang. Kang. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salampe nganggo lamuh buntelan mendoan paron butatin Ketuk goreng nyamikane. Peh iki bawa maman to iki. iso Kowe panganan kabeh buntil lan mendoan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikane. Namika kok tekan mimi lho Wong gethuk kok dimimik. ora gedhok Mas gedhok Sekarang ya Mas, sekarang Gedhuk. saiki wis kulino mimi. Gedhuk Weh, geduk ya. iya gedhuk Banjarnegara Uget. iya gedhuk goreng Wah. Rika doyan ora Iya doyan geduk-gedukane Mandiraja ya. Iya, Mandiraja. kayak kowe. Alah, Rika kan ngerti kulon ya nganu bisa kayak ngapak ya. ya tayang sidik-sidik Iya, dijen ngawulan nang kana iya ya. nakana ngawula sapa-sapa lah Ngawulan nak sama ngawula. siapa sih mesti duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika tayang apa Rika tanya ngapak Rika. Tayang ora. Jajal ditakoni jajal Rika. Cidor. kok cidor ki ngene Cidor iki kene. Kon ora. Kon banyak ngapak to. Iya. Orang ngapak ora kepenak. Iya, betul. Cidor, Gedok nyamikane. Iya iya. Teh kental kopi bubuk. kopine bubuk Oh, Kopi bubuk. Kopine iki lho. turu Ya kopine Eh? sing turu Oh. Nek
Nek bahasa kono kan kudu nganggo ka. Iya kan, dadine turu dadi apa? Ya. Bubuk. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Kok njuk aku terus? Yo yo. Eling, kula eling. Dudu ya. Kudu Dudendu. Lalapet teko dogan iwak grame mangut maring sana maratua teka mrene kula warga tambah maning sumangga pesta raja wis, bawane sampun. Nggih. Pesta Raja. nggih Sambel kemangi. Sambel kemangi kemangi. panyuran saking Buratna monggo. Nggih saking Buretno. Buretno. Retno Nggih. joget yo Mas Oke. tengah Wah. ya
matur nuwun. Iki ya sok Mbak Indah iki. Heeh. Kemarin hijrah ke pesisir. Pesisir mana? Ngendi? Pekalongan. Batang Pekalongan. Oh, Pantura. Pantura. Wayang golek. Wayang golek. Nyindani wayang golek ya jos. Hmm. Nganti 2 minggu ra bali. Mergane enak. Yo dikontrak. Oh, tak kira nek dadi wayang goleke. Oh. Nang apa nek wayang golek kan kok mesti joget ngene-ngene. Lah Mesti. ngopo? Mergane kulino dirogo kan risi tadi ngono lho Mas. Wah, iki masih kulino iki. Loh, ya kan Baca Mas ya. Ah, nggih. Angger kok ngerti angger Nah. kok ngono-ngono. Ah, nggih. Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayune Set, kuwi. Terus Yo diubah-ubahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. mergo keri. Ketoke ngono kuwi Mas. Saka keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Zaman saiki sing viral ning TikTok FYP. Oh ngono to. Kicau mania. Lek joget piye? Jogete piye? Ayo. Engko Kicau. karo iki. Sing ngene-ngene iki ora sing nggon kene, sing ngisor. Lah piye? Oh, Piye to Mas? tau mennya. Tau. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Ki manuk tengengen. Iki setenggal bukan Yes. setenggal dipinangani Mas Yes, Gading. setenggal bukan setenggal Sindene bukan Tri setenggal. Rahayu. Sinten malih ini? Oh, Mbak Tri Rahayu Nggih, monggo. Mbak Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka ya. Manut. Di spoti? Lagune Mas. Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare Mas. Ya. Tinggal spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. oh lengger? Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas ya ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo yuk. Nggih, monggo. Mbak Tri Rahayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Guse Apa iki sih? Loh. golek apa? Selindang siki. Oh, nggih. Oh, Iki yo nek ora nyinden ya sekolah nglengger. Oh ngono. Nek orang nglengger yo sandul ya tadi. Sandul iki Serabutan pokoknya iki. serabutan pokok-pokok iso. Multifungsi, multiguna. Hmm. Dikapak-kapake panggah. Iya, wae. Wis rong. Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen gendang Nggih, dite monggo. anune. Sampure. Sing ngendang saiki gedhe rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, wong dadak membuka iya apa no. Oh ngono. Oh, Solah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh, alah pindah. Pindah nggon sik Mas Gading. Oh, cek. Mas Aja Wahyu. dicalik. Mas Wahyu iki. Wah, ojo-ojo Wahyu. Oh, kok malah dadi wayang golek Wahyu. Lah nek iki pas. Iya. Nggih, monggo. Dlang tak. Dlang tak. Ti. Ora ya ora ke tu. Nggih, monggo.
iso mengkis aku. Waduh. Lah kok ora kaya wingi? Ora saiki denggule wis kopong. Ya wingi-wingi niki gak dereng ndek bojo niku jan semangat banget nih Mas nek joget ning sakniki kok saya loyo. Kowe ora ngerti aku bare gringgingan ngono. Dengkule kopong ki sebabe napa, Mas? Hah? Sebabe napa? Nekat. Kenekatan. Shopping songo. Ketoke kesuwen. Mas iki Ping pira? kita bekerjanya. Ngono Mas iki. Ora guyu. Kowe dhewe sing ngomong. Lagune apa, Tri? Nggih, napa niki nggih enten permintaan mboten lagine apa, Mim? Oh, suket-teki sik ya. Nggih, suket-teki nggih. Suket-teki sing wau. Aku tak sing ngalah, wong salah ora gelem mangan kabel. Kok iso kompak meneh? Janjian wae. Kene iki yo CS ya, Mas. Ah, nggih. Panjenengan purun di CS kalih sing kaya ngene iki, Po. Jenengan purun di CS kalih sing kaya ngeten iki, Po. Sampean ki lho. Wah, lah nggih. Pun Nom-nom dangule yo CS-an suwi, nggih. Loading. Mpun dangule CS kowe ngrungokke apa ora? Oh, pun dangule CS. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wah, bapak pawit mesti. Gizi. Aku lawas betul ora ketemu karo Pak Pawit iki wah jan. Yes, gelangku ilang Ya kowe sik iki golek pakai nganu iki. golek apa jenenge? Oh iya. Iki isih Shopee. Oh ning kene ya. Mohon maaf. Ayo Tri. Pay letter. Tambang ini gini para ciloko. Aja. Wih, yo gelem. Yo. Nggih, pun ketemu catetane. Sampun. Sampun, nggih kadang enom ning lalen menika. Waduh. Niki menika calon garwanipun ingkang ngrebab, Mas. Napa? Calon garwane sing ngrebab. Oh, nggih. Sesuk badhe benjang menawi nganu pun rabi badhe nanggap dalang ugi saking daerah Pring Surat. Saking Pring Surat. sinten? Ya onten lah. Kakanda. Oh iya, dalang Islami ya, Mas. Ya. Mangkin nganu dagelanipun ingkang nyaron menika. Oh iya, ngene-ngene ya. Rangino. Monggo Tri. Nggih. Iya. Wah, jan matur sembah nuwun Mbak Tatin. Lah sak ngenteni pomi sajake enggak iya. Dudu pop mie ning pot mie ning anggone cah loro iki dadi sing luwih gedhe. Dijumenengke Mas. Heeh, dijumenengke karo. Ngancani gara-gara. Heeh. Panas-panas mlaku orang kopo payung sandale diseret ramahane mentung Surabaya geger wong sing pedion kedatangan dirukun tetep merdeka. Ayo yo. Yo. Ya yo. So. Yo. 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 Ya yo. Ya yo. Yo. Selamat pagi. Mas selamat Bagong, Mas pagi. Petro, Mas Gading. Mbak Tatin. Nggih. Selamat pagi juga Mbak Tatin. Wah, Semangat lemayang Semangat. dasare yo trah dalang. Ya, ngerti ra Mas. Aku nang kene ket mau ngematke Mas Gading ki rasane gonduk-gonduk nek cara ngono aku terenyuh ngono ki lho. Akate apa ya mbiyen cek cilik saiki iso mayang ndah apa Pak Seno senenge nang surga kono ngono ya. Pak iki lho Pak anakmu wis iso mayang ngono ki lho rasaku mau iki kaya arek nangis ning kok ndak nek didelok wong kok kaya piye ngono wis pokoke selamat untuk Mas Gading tetap berjuang meneruskan perjuangan Bapak ya Mas ya. nggih Mbak Tatin, pangestunipun. Mau ya cara-cara niki wayang legende ya metu ya.
Sapa Sukini? Sopo? Sukini Mas. Kuwi ya wis Iya. persis Pak Seno lho le. Nganu apa jenenge le pacak gulung ngene bareng nganti wingi tak video. Dadi oh ya wis persis iki ya ming kurang kemayu sethithik ya ora apa-apa jenenge we lagi 20 tahun. Perkembangannya itu bagi saya sangat pesat sekali Mas Gading dari yang isinan dari sekarang sudah bisa mayang, sudah bisa suluk dengan nada yang pas itu yang penting kan itu nek jenenge nyuwara iki yang penting laras. Saya sudah bangga sekali. Biasane mayangi apik tur ya kudune iki kudu iso berbaur dengan masyarakat. Iya. Wong karang ya dalang ora kok dalang seniman apa wae iki kaitane ya karo masyarakat. Dadi kudu iso berbaur dengan masyarakat, menjalin silaturahmi. Yes, semua itu memang butuh proses. Butuh proses. Jadi nek umpamane Mas Gading kok ana kekurangane iki ya harap dimaklumi. Nek ana kelebihane iki ya sangat luar biasa. Pokoknya selalu didukung ngono lho Mas. Nggih. Ngono. Yang penting sinau terus ya Mas Gading, jangan pernah malas untuk berbelajar. Nggih. Ya. Begitu. Nggih niki nggih. Proses ya Mas, teman saiki wis undak-undakane wis banyak sekali. Nggih. Nggih. Iki dalam tahap pembelajaran ya Truk. Ya. Saya proses ya Gong ya. Heeh, saya proses. Saya goleki sing dadi ciri khas. Ning ketemune ciri terus ki wis ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Oh, kasih rung ketemu cirine wis akeh wis. Iya. Yang penting Iya. yang Mas Gading ini wis pokoknya bagi saya sudah perkembangannya sangat pesat. Tadi pokoknya sesuk wis berkembang proses-proses apik saya apik. Tadi dalang kondang kaya iki malah dong apa ta? Iki lagi cerita kok malah. Kae Lagi gawe pot mie ngono. Oh lagi dong gawe pomi anu nek oh banyune entek. Nggih. oh jebol ki banyune entek ta? Surya ki mau diprank ta? Nyasur ngono. Sponsori apa? Wah, Dari pop mie. oh iya. Iya. Terima kasih ini ya. Ijo-ijo. Ijo. Rasa Ketoke menarik ya. Ayo. Iki Mbah Pur pripun Mbah Pur? Isih semangat Mbah Pur? Baper nyuwun apa, Mbak? Hah? Apa lali Nyuwun pop janjine. mie. Mbah Pur nyuwun pop mie. Tesih napa mboten nggih? Sinten? Pak Agus. Pak Agus peniti ndi iki? Wah ora udu Agus kontrol ora usah babe. Pede. Betrut. Betrut. Mbak Bile Mas Gading nyuwun lagu napa kesukaane Mas Gading? Ora niku nek Wang Cine goro-goro ki nek ora metu. Dangdut Pak Dalang. Nek ora metu. Liku-liku. Apa jenengane kuwi? Oh sik tau lagi mikir kok do diganggu lho. Itu Rengu ki ora. rengu. Rengu. Wah. Sip iki. Langgami rengu. Nangga mereng. Dene sampun Nggih, langgam rengu Mas. Nggih. Tapi nganu nggih, kula nyuwun saking jineman ular kambang mengke dawahe rengu. Ngeten Oh nggih. siap. Mumpung sing ngendang Mas Wahyu. Mas apa cregek? Tregek. Heeh. Mas Terong. Mas Wahyu. Sing penting angger nek limbukan karo gara-gara pinter ngandhek lagu ya Mas ben iso lakone iki kecandak. Piye Di iki le ngandhek Di? Ana wayangan kok limbukan ra iso ngandhek ya ming dalang iki tok. Mayang kok ke lagu, Mas. Bapakku NU. Yo, Mas, lagu apa sajadah? Ya lalwaton ya merah terus dalange kok reng-reng ngopong. Iki pilih ngadeg piye? Wah, dalang kok ora iso. Ra iso ngandeng limbukan. Sara meni nggih pun badhe maksutaken lagu. Mesti mentem Pak Dalang ngono ae. Nek yo ngono kuwi jenenge nganu apa ya? Khas. Manut apa jenenge? Sing nanggap. Desa mawa cara. Negara mawa tata. Dadi nek jen kono iki biasane ana sing limbukane dawa, ngono ya manut. Ah, iya.
Wah, elok tenan. Limbuan iso nganti setengah 3. Nah, terus gara-garane Setengah 4 lho. njok terbubare. Aku mbatin, wah, iki limbuan iki padha lek karo gara-gara iki ngono. Donge langsung bali kok ya kowe. Aku ya ora iso ngendhet. Barang kok saka kono kok di wah iki Mas ngono. Adarake iya kau mewah. Ular kambang. Nah. Ular kambangnya sapa? Oh, Mbak Tatin lah ya. Tak kira iki ya gareng ya pinter ular kambang kok ya. Ora. Yakin ora? Iki mat-matan ya Mas Gading ya. Nun. Mat-matan ya. Nggih. Cara niki iso Nget-ngetan. ayo iki kanggo pepunden sepuh. Oh nggih kagem pepunden pini sepuh nggih. Aku tak keplok. Pak Jono. Aku empuh iki. Aku ora Pak Jono ki CS ya. Dadi nek umpama gendingane apik, mayange apik langsung mantep. Umpama ngendang apik ngono. Sing ngendang. Apik. Pak Jono. Aku ora Pak Jono ya. Yo. CS. Cek menengo aku arep nembang lho. Yen regine wis kebak meneh Mas Gareng ki. Apa? Yen regine wis kebak meneh. Wah, aku ki najan ton jagong ki tetep ngematke, Mas. Ora kok ngalamun ki ora. Ora ya ngematne ya. Aku tetep mikir terus, Mas. Mikir napa Mas? Cicilan ya. Mikir utang ta. Ora aku. Wis ya. Sok Jangka Sung. uri amasingga Mas Gareng. Nun. Piye? Ngono Mas Gareng nonton niku mayang niku udah mau to Mas. Ngopo to? Nah, gatekke to niki mau. Gatekke. Setyaki wong musuh kali sinten? Werkudara. Wah. Bah. Ya kurang gede to. Werkudara
Werkudara suarane kurang gede. Gede meneh. Aku ki treble, Mas Rahul terung treble ku tambah bas, Mas. Ya ora iso jenisnya suaramu yang cilik ya. Nek umpama aku dari dalang apik ya Mas ya. Sae, Mas. Wah, mesti nek Werkudara, Duryudana lak gede-gede ta. Nggih. Nek biasa nek dalang-dalang lak wah. Aku mesti pang. Mboten apa-apa, mungkin Werkudara digawe ndangak, Mas. Berapa ta? Werkudara biasane wayange. Ayo. Berikut ciri-ciri Werkudara. Nah. Berkuku. Heeh. Terus Niki anu niki Oh, mawon, niki mawon. Heeh. Poleng. Koreng. Nggih. Poleng kuping. Poleng. Kok koreng iki? Poleng. Kowe kuwi nek Ah niki mengke nek suarane digaben cilik to Mas, ben suarane iso cilik. Niki mengke ampun madhepe mriki. Ning ndi? Digawe mrono. Oh, berarti gaspol dangak. Nah, digawe ndangak meneh. Wah. Ah ben suarane iki cocok mengke. mangga suara wedhus ya. Lha piye nek gedhi iki ora iso jal-jal Werkudara Mas. Werkudara Mas. Ngono lho. Mas, Werkudara Mas. Ora sing tenanan iki piye? Kae. Jelampor. Jelamprong. Oh, jelampror. Kukune Werkudara niku. Werkudara ta? Nggih, kukune. Kuku campono kok. Nggih, kacamata. Aku ora ndelok kok malah nek pas aku tok paske. Terus ke ya? Nggih, teruske no masa wis. Sun putih. Oh, ora ya. Bebe Sani. Yuk, sip iki. Teruske Mas Gareng asik ketoke. Ya kan cakepane tanpa mundur mrawasa angkara murka. Tanpa mundur. Belah piye ta? Ora ya. Tanpa muter mah muter ya, Mas. Dadi maju ta ya. Aku wis kepoyoket lembukanmu. Aduh. Tanpa mundur mrawasa angkara murka. Tanpa mundur, Mrawasa. tanpa mundur mrawasa angkara murka. Wah, sip iki. Masih